paham ngene. Anu satene tak peke kowe tak kei sunduke ya. Apri. Wah esuk-esuk mbok ora anarkis pri mbok ora horor-horor. Bisa handuweni marang sang Yasulati Boting katresnan Mbak Bir. Kaya apa nggih. Komplit sak bawane mangke langgam terus dindangdutke slow. Nggih. Pirang-pirang dina ora metu. Ha iya. Anjir ora ning dindi kon metu ora. Wah, pinang guyune ngece asem. Ayo nggih. Ya berdiri coba kaya apa? Ayo nggih. Ayo srepek. Songo. Mbak Lia langsung mak plowerok to Mbak Lia. Ayo. Karemu rajun risane jipol muyong. Ayo. Ayo, Mbak Bir kita. Dalam Pak Dalang. Alhamdulillah. Loh, tasih kathah lho sing kepareng nenggani jenengan Mbak Bir kita. Banyak Pak, masih banyak. Ibu-ibu nggih masih semangat niku Pak. Nggih, wong ya wayangan rong karuan lek sesasi pisan kok, nggih. Berarti di sini sudah 2 kali ya Pak ya? 2 kali. Nggih to. Nggih. Menika kok tadi kelingan. Nggih, lek riyen bintang tamune niku Mbak Elisa Urcarus, nggih. Gendeng Bu Kesi niku cemburu, nggih to. Akhire digolekne sing ora lanang ora wedok niki, nggih. Malah aman. Aman, sing iso adu mekanik ayo nggih. Monggo Mbak Bir dibawani coba Asmarandana rumiyin kunjuk dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng mirsani ngantos jam kalih menika mugi-mugi sedaya para penonton tansah dipun paringi barokah putra putrinipun dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin. Yuk. Jarwane Raya
pedhot taline tresno. Monggo sak langgamipun Mbak Bir ya dirasake men kepenak. Aku bingung jantar Ya, Kang. Oke.
Pri, jumeneng, Mbak. Ngenjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, ketoke Mbak Mimin pun ngantuk jenengan. Mboten, mrihatin kanca-kanca niku wae le. Napa? Mrihatin ki rencang-rencang. Oh, nganti kaya ngoten niku kok tresnane. ngantuk lho. Nggih. Nggih maklum apa jompo kok jenengan. Omonganku lho ben ngomong ki mau le. Tua lho maksudku tua. Bertambah umur tapi tetep harus produktif ngono lho, Cus kok. Lah ya kowe mula kudu sing semangat. Mulane ana pegawe sing pensiun ngono kae kudu ana aktivitas, jangan langsung tiba-tiba tidak ada aktivitas ki gampang jumpo, mbuh bercocok tanam, mbuh ngupitik ya apa momong putu ngono. Bercocok tanam ki pojok kuat le. Maksudnya ki nandur apa warung hidup, apotek hidup lho, Jas. Ora nyandak kowe jaman dhisik ngono ki digalakke. Waduh, nggih leres. Nggih to? Nggih. Mila saking menika gandeng ingkang mirsani kemawon tasih semangat kados mekaten. Nggih. Saya kula kalih panjenengan dados seniman ingkang dipun percaya kalian Pak Lurah Jarwo supados nglipur para warga. Mila sampun ngantos kendho, sampun ngantos nglukro. Nah, intinipun lak kula nderekaken sedaya para warga anggenipun sami ngungon, sami tirakatan wonten Sing mirsani semangat tesih kathah. Ibu-ibu lho nenggani ngantos sak yaketen. Lho direwangi. Pancen aku nggo pamor sing marake ibu-ibu ki betah wungon kok, Ces. Pamor telek. Kocok-kocok gek maem lho. Lah nggih tur teng mriki wah jan kopen sanget. Kopen lah niki. Nggih. Pokoke hidangan kula sak kanca niku mboten nate sempat luwe sithik langsung diparingi daran unjukan. Wah, jan luar biasa. Jatahku sate disuwun Noval. Bude, kowe ra maem sate to kolesterol ngono. Dijaluk ning ya ora apa-apa. Nggih. Kowe kebagian saiki pongko, disuwun saiki pongko jatahku. Lah nggih bar mangan mburi aku. nek Mas Mam ngene, anu satene tak peke kowe tak kei sunduke ya. Apri. Wah esuk-esuk mbok ora anarkis, pri mbok ora horor-horor. Aku tak Ya upama jenengan ben bengi iki gabung tanggapan kalih kula terus, ketoke susi bahaya malah. Lah pripun? Lah jenengan ngincer terus ya kula niku nggih. Mboten sebab akibat to, ra mungkin to wedok banyak ini rung ngono awal-awalane pripun mesti. Mesti sing mucuki to carane. Apa ora ana sebab akibat kok munyal-munyal ngene ra mungkin. Dasare le menggatal kok kita. Iya. Matur sembah nuwun Pak Lurah kanca-kanca Kopen. Kula ten wingi nggih Kopen. Nggih. Jan. Tenan, mengke kula bungkus nggih Pak. Sapa ngerti kok tekan Sragen luwe meneh rak ya kena dicemili. Nggih. Lah saene piyai nanggap wayang niku ngoten niku. Dadi niki lak jane mboten dipetung to kalih Pak Lurah. Mboten takon kalih kula Pak Dalang, njing darai kanca-kanca sak jenengan mangke pripun? Ajeng ditebas mentah napa pripun kan mboten dipetung. Ning mesti otomatis saben-saben seniman sowan ngeten iki mesti dipun pahargya daran ingkang mirasa kados mekaten. Luar biasa. Dadi mbok upamane ya gandeng ra dipetung. Sesuk-esuk niku nalika kula badhe pamitan kalih Pak Lurah Jarwo, terus Pak Lurah Jarwo ngendika, "Pak Dalang, kula hitung darane jenengan sak kanca unjukane rokoke niku kula jumlah totale dadi 5 juta. Dadi kersa mboten kersa jenengan kula potong 5 juta." Upama Pak Lurah ngendika ngoten jane ya ora apa-apa, anggere mentala. Nggih mboten. Wong Pak Lurah niku apa jenenge? Ya ini sembodo. Sembodo. Lho. Mula ya disembatani tenan. Betul ora akan aku sing daging-daging tak kurangi to, Jas. Iki mau ya ana bothok ya aku ya entek loro. Kabeh lah ngene. Wong tua-tua kulonku makanan sing nek kono pun mboten menengenke, Pak. Bothok serundeng wah nglawuhi. Tak bungkus meneng serundenge nek entek ketemu tak. Wah, kowe kaul no biasane ning omah gur dedak saiki. Dedak iku sapi lho, Bri. Omonganmu ya iso mataku ya rung katarak iso bedake dedak karo serundeng. Kok ya lah ya dedake katul iki lho, Mbak. Ya aku iso bedake katul karo serundeng kok. Mbak Apri, jenengan kudune lak kalih senior mongko nyambut gawe ya bareng. Nggih. Niku pirang mboro ki ngangkat kalian Mbak Mimin, dihormati, dihargai supaya panjenengane niku tentrem rasane. Lah, katul aku wis berusaha vegetarian kok arepan kok. Lho kula niku kurang sayang pripun to kalih Lek Men niku. Lho mboten kurang-kurang.
Ndak biarpun kula teri napa-napa. Terima Syukur. kasih. Terima kasih. Nggih. Enjing-enjingan. Niki wujud sayang kula kalih Likmin ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Dadi terus dijak Gojek ngoten nggih. Cak Gojek mungkin ndak sepaneng. Nggih. Kok malah opna meneh kok nek rajak. Ya copri setahun pindho kok ono pramahe. Nggih, sampun Mas Pedro. Nggih, sameneika gentes ingkang duet. Nah, Nggih. kula nyuwun pambiyantu kalian, Nduk, ya nang winong coba kaya apa. Nggih. Ndek winang nawangse. Kalian Nawangse saking Tulungagung menika nggih. Menika nggih muridipun Mbak Mimin menika Mbak Apri. Nggih. Nggih. Dangu nggih nderek jenengan Mbak Mimin. Dangu ngoten nggih. Nggih. Ning niki mlethek langsung ayu, lho dhisik kanggo proses remuk sik bareng. Lah pengen Seprene. ngantek somben ora mlethek. Ah, nggih, nggih. Ayo nak Minang. Nggih. Lintang asmara menika wonten pamundhut saking kadang-kadang ingkang kepareng monitor klebet menika sekedap nggih. Ugi saking pepunden kula Bapa Sukiman Bandung ingkang kepareng paring dawuh nderek ungon Ki salam rencang-rencang Krumadangkara tuwin sedaya pandemen Ringgit Purwa nggih. Nggih, Pak. Ndek ben menika sampun kepareng wayangan peresmian masjid. Wingi niku nggih nembe wayangan melih Pak Sukiman niku. Pak Sukiman sak menika nonton Sukimin. Iya. Saya pasmen kowe. Sembah nuwun Pak Sukiman mugi benjang saged silaturahmi wonten dalemipun kalian Ki Apri. Iya. Niki duetipun kali Likmin to? Nggih, nggih, ngoten mawon. Kowe dadi MC siarke se. Oke baik. Hadir sebuah nomor lagu dengan judulnya Lintang Asmoro bersama cantiknya kota Tulungagung dan Nimas Ayu Winong Nawangse dan juga adik Sukimin. Adik. Mikir enom lho. Nggih. Dadi Lenang lho, Lenang. Ngomong sing tuwek gagah. mas sapa? Suwek. Ayo gagah lho, gagah. Oke, aku tanpa gerakan lentik ya. Iya. Bismillah mampu. Ayo coba kaya apa? Yo, Derek aja. Lintang Asmara diaturake nggih. Aja wigah-wigi ya, Nak. Derek Aja don, aja ngedrop amor aku, santai wae. Wong sing don ideke dhewe lho. Kula ndredeg lho Pak. Kemeling kancane ya enek. Ndredeg Pak kula Pak. Kabeh kok. Wibawane niki lho Lah jan iya. ngedap-ngedapi. Pokoknya Pak. daerahku kabeh tak briefing, padahal kene sing remuk, ini kabeh wong tak briefing. Ugi menika dipun monitor kalian dulur jenengan Mbak Mimin Mbak Apri. Ije sinten menika? Ki Jumbuh Siswanto Magelang. Oh, nggih Magelang Pakis. Nggih. Pak E. Dipun tenggani saking dalem nggih Rayu Wilujeng iki sembah nuwun nggih. Ugi saking Mas Yogi Bagong. Wah. Oh, Medion. Nah. Halo Pak Petro, aku pun halo. Kula penggemar saking Madiun derek Wungon. Nggih. Mas Yogi Bagong, Bapak Ibu Ayu. Ha nggih niku. Monggo diaturake Lintang Asmara bersama Nimas Winong Nawangse alias Sri Huning melawan Srigala. Serigala. Ya, Mas, yuk. Makan daging.
supaya Mbak Mimin duet kali sinden ayu kaya Mbak Winong ngoten niku nggih enten. Hasrat-hasrat ngoten niku. Hasrat-hasrat tapi nganggo tempo. Maksude? Nganggo jeda ngoten lho mun Dek langsung. kaya wong nyaur utang nggih tempo ora. Nggih. Nek kono liyane langsung ngerti wong langsung jenggirat ngoten nggih. Nggih. Nek cara nganggo jeda waktu ngoten Oh, nggih. dadi ngangge perjuangan dia. Carane nganggo kaya slow motion sik ngono lho. Iyalah, mbok dipresak gelek.